Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat qaum Nuhin al-mursalin iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atii'un. Kadzabat gorohna sapa kaum Nuhin, sapa kaum Nabi Nuh al-mursalina ing rasul sing diutus. Bitakdzibihim sebab oleh gorohna kaum Nuhin lagu maring Nuh istiraqihim. Krana padane para anbiya, mereka sama sepakat fil maji ing dalam teko bitauhid lan gawa ajaran tauhid. Auli annahu ta krana sateme Nabi Nuh litu lilupsihi krana suwene menenge Nabi Nuh fihim ing dalam kaum. Ka annahu kaya dunen Nuh sing rasul sita iku rusulun fungsine kados pira-pira rusul. Wa ta'nitu qaumin tenakne salafat kaum ditibari makna lan ngitung maknane kaum. Wa tazkiruhu te mudzakarna kaum ditibari lafzi kelawan ngitung lafate kaum niku mudzakar. Iskola nalikane ngendikan lagu maring kaum sapa aku dulure kaum nasaban apane nasab. Rupane Nuhun sapa Nabi Nuh. Nabi Nuh niku senasab dengan kaume ala tatakun mbok yo takwa sira kabeh Allah. Ini satu meneng senaku maring sira kabeh rasulun rasul aminun kang kena dipercaya ala tablighima. Ing atase nyampekno perkara usil tukang den utus ing sedhikan. Fataku mongko wedya sira kabeh apa ing Allah wa ati ulan to ato sira kabeh ni ing ingsun. Sima ing dalam perkara amuru kang perintah ingsun kumi sira kabeh dikan mamin tauhidillah saking tauhid ning Allah wa taati lan taati Allah. Wa ma asalulan ora jalo ingsun kuming sira kabeh alaihi ngatasi ikilah dakwah alaihi alamat daudul. Ala tablihi tegese ngatasi nyampekno tauhid. Aku ora njaluk min ajren ing opah apa wae. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ora ono te opah ingsun. Sawabi tegese ganjaran ingsun illa ala rabbil alamin kecuali ning Allah sing mengirani salam kabeh. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan to atas sira kabeh ingsun. Karena rohu bolan baleni sapa Nabi Nuh ing hadal kala takidan krana digawe tauhid, ngukuhno, digawe penguat. Kalu padha ngucap sapa kaum Nabi Nuh, anu minulaka wa tabakal arzal. Anu minuna to percaya kita nusat dikutik bener kita laka maring sira iki kaulika tegese maring pengucap sira. Tawat tabaka kali anu ka sira sapa arzaluna pira-pira wong sing ina-ina kabeh orang-orang bawahan wa pikira aten wa atbaukal arzalu. Utai pira-pira pengikut sira jamu tabiin. Mubtada unde dawu asbaura dadi mubtada. Utai pengikut sira al-ardalun pira-pira sing ini. Aisa falatu tegese pira-pira wong bawahan. Al-hakati kaya dene tukang jahit atau tukang tenun wal asaqifati lan tukang sapu, tukang sepatu wae tiang-tiang sing inon. Kala dewa sapa Nabi Nuh, wa mau te apa iku ilmu ingsun, ayu ilmin tegese dene pengetahuan ning ingsun bima lan perkara kanu kang ana sapa ngake yak maluna iku nglakoni sapa ngake. In hisabuhum illa rabbi, illa ala rabbi. Ora ana te hisabe wong akeh mah hisabuhum illa ala rabbi kecuali ngatasé pangeran ingsun. Fa ijazi mongko males sapa Allah ing kabeh. Lau tasyuruna lamun ngerti sira kabeh, tak lamun ngerti sira kabeh dalika ing kono-kono amal. Ma'ik tumuhu mongko ora ngino sira kabeh ing kaum. Kayak wong gede, wong cilik, hisabe urusan amal, ora urusan status sosial, ora urusan dewe Nabi Nuh. Wa ma ana bitori fil mukminin. Wa ma ana lan ora ana ta ingsun bitori fil mukminin kelawan wong sing nolak wong mukmin. In ana illa nazir muslim. Ma ana te ora ana ta ingsun illa nazir kecuali memberi peringatan mubinun kang jelas. Ai bayinul indari fikse banget jelase oleh ngekeki peringatan. Kalau padha ngucap sapa kaum Nuhin, la ilam dan ta ilamun ora kak leren sira ya nuku itu. Ora leren ora berhenti amal sing perkara takulu kang ngucap sira lan maring kita. La takunan ini bakal ana sira menal marjimin ku wong sing bakal tak antem dil bicara iklan waku abisat ni to lan tak pisoi. Kala dewa sapa Nuhun robbi sumirani sunina kaum sak temene kaum ingsun kadhebu menciptakan sapa kaum ingsun fakta. Mongko kula aturi buka panjenengan beni antarané ingsun wa beni antarané kaum fathan kelawan buka tenan sebagai keputusan sing jelas hukum tegese damela keputusan panjenengan wa nasilan lamatno panjenengan ingsun wa manan wong mak ya kang sartane ingsun minal mukminina saking pira-pira mukmin kala dawuh sapa wa taala fa anjina
Mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh wa man lan wong ma'ruf kang setane tak selametno fil fulki ing dalam perahu utawa kapal al-mafsuli kang penuh. Air mamlu'i tegese kang den penuhi minan nasi sing musa wal hayawani lan pira-pira kewan. Barang ngono cuma akhirat namung kono minang dalam ingsun gak su sawise nyelametno sing apik, badhe injahin sawise nyelametno sing apik. Allah nang dalamno al-baqina ing sing ora apik sekirine ing kaum sanggane. Inna fi dzalika satam ing dalam kafil ayat nek ana ayat wa makana lan ora ana sapa kali majake kaum mukminina mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan sak temen pangerane sira Muhammad la wa isine uta rabbuka al-aziz rahim. Iku pangeran kang menangan al-aziz ar-rahim kang aziz. Kalau cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nak ngendikane para ulama awal rasulin ba'atha wa fil ardi. Jadi rasul pertama sinten Nabi Nuh. Adam boten diitung kok dianggap namung nabi sing ngurusi putra putrine piyambak. Idris dia boten diitung dianggap nabi sing dia nabi ngoten mawon. Terus Nabi Nuh napa istilah awal rasulin ba'atha wa fil ardi. Karena urutannya kan belum ada Idris terus Nuh. Jadi Nuh ini generasi ketiga dari urutan Nabi. Tapi dari urutan nasab yang pun banyak. Nabi sing khas Rasul nggih mulai Nabi Nuh. Terus umat Nabi Adam kados jenengan kula sakniki iki pun mboten Bani Adam min dzurriyyatin Nuh. Nggih dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiyang 80 sing selamat sing derek praune kapale Nabi sinten. No, mulane tiyang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiyang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyatan man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Jadi tiang-tiang sing sakniki sedanten napa dzurriyyatan man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Terus kula jinan sedanten niku turunane tiang 80 sing ndelek teng kapale Nabi sinten. Artinya kita harus bangga dia mau disterilkan karena kita sudah steril nasabnya diperbarui. Jadi sing liwat kobil, nggih sing bulet-bulet niku diperbarui lagi kita pakai nasab napa? Nasab baru. Ya niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi terus saniki macam-macam. Nah, terkontaminasi lagi. Parah meneh kan iki. Nah, terus ciri khas tiang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul azmi kesepakatan ulama niku gangsal. Ya Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul azmi sing Nabi Muhammad enggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Ke Nabi Nuh nak pun duka niku maksud mau sak anak putu. Nek maksud mau sak anak niku putu. Jadi Rabbila tazar alal ardi minal kafirin napa ayyara innaka intazarhu yudillu ibadaka wala yaidu illa fajirum kafar. Gusti tiang kafir itu musnahkan sak anak turune. Engko misale wong kafir iku kok dia anak turun, yo anak turune yo elek bisa. Wong anake wong gendho ya mesti dadi napa? Gendho iku pikirane Nabi. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariat Nabi wong gendho iso dadi anak saleh. Meskipun kowe ora bisa-bisa saleh iso dadi anak gendho wae dan niku yo jogi RC iso diwale nggih saged napa? Tapi yang jelas niku ini enggak bisa diikuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahnya dalam Thariqah Sadiliyah niku Abdul Hasan As-Sadili niku pendikan jelas umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad annabi aslabihi may yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu kayak yang diketahui Nabi Muhammad bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya ada sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau enggak berani masuk ke kaum mukmin. Kalau nak mateni wong kafir, berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang. Itu repot.
Iku nunjukno nak Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmune Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku Malakul Jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad kulon siapa ini teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih asawahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'a. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi. Tenang. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid ku anake Walid. Walid ku gendho-gendhone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah? Jenenge Walid. Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digosbak mek tiyang-tiyang Ansor yang muhajirah. Mayuni angki imanu kisean. Kowe ora bakal imanan tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhire matur Rasulullah duka. Bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya, kata Nabi. Barang kalian Nabi duka, terus sahabat itu toleransi yang makmum medar, lalu ramaja sahabat jaga itu sangat-sangat menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Begori ini wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anja'ul. Ben wong eling nak Muhammad tu tau salah, kurang ajar wong kanthi wong gendule, mulane wong hati-hati. Wong maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya ane ada kaya kowe ra paham maca apa kono karep-karep. Sing penting cepet nang bar wis bar. Kemudian nak terawih, Rasul ya Allahu Akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia macam-macam. Nah saat ini kita bener teori ini Nabi Muhammad kata gendora sholat anak melok TPG, anak poso bapak poso, anak itu salam bapak itu nopo. Salam menunjukkan nak wong fasik orang mesti anaknya tetap nopo. Nak wong soleh anaknya fasik jarang, anaknya mati Nabi Muhammad jarang. Paling anak kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendora teman-teman paling medun sithik-sithik kok balik meneh. Tapi gak jarang. Iku sing syukur. Iku sing bedane syariat Nabi Nuh mbek syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon. Niki dawuh Abdul Hasan As-Sadili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Ya toh Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misale Nabi Nuh iku menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena itu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena bisa. Padahal sangko iki kok lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas. Paham? Mulane dari perasaan saya jadi piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh cek sugeng. Lah ora roh Nabi Muhammad kok Nabi posisi aku kok aku. Jadi mau cerita, jadi dunia itu ono ilmu, ya ono ilmu, ono hero itu sentimen. Nah ini sekarang jadi torekoh besar di dunia, sing sitok torekoh Abdul Hasan As-Sadili, sing sitok torekoh Haddad, sing ada Ratib Haddad itu namanya Abdul Haddad. Sayyid Abdul Haddad itu Sayyid paling khusyuk, mulai cilik utuh. Nunggu syukur ya karuan, lahir utuh, bapak sujud syukur, alhamdulillah anakku utuh. Minimal is aman sangka maksiat mripat piye bapak kok saleh. Aku anake puto iku sujud syukur sumen alhamdulillah anakku puto minimal wis maksiat aman sangka maksiat puto. Ya jadi wong wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad nang ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyuk sawahu fi ardi berarti dene seneng nek Allah dilawan di maksiat ning bumi. Ketat Abdul Haddad itu ketat sekali sing aran Nasoid Dinia sing aran Risalatul Muawana sing Ratib Haddad sing masyhur kan apa Ratib Haddad.
Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau, saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau masih banyak baca karangan Abdul Hasan Asyadzili karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thariqah Syadziliyah. Jadi Thariqah Syadziliyah tapi rotibnya adalah rotib nopo. Nah Abdul Hasan Asyadzili ngendikan ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sallahu fi ardi faqad ahabba alla tadhharu maghfiratu wa alla tadhharu syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengin donya steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ra ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah yo mergo ana maksiat. Mangke jo nganggo iku kabeh. Engko mate fasek-fasek. Dene banyak kepentingan selain dene dhewe ya untuk fasek barang kadang-kadang. Mengenai Thariqah Syadziliyah dijaya di Indonesia. Gara-gara saya tidak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi. Mergo masyhur. Wong kok seneng dunia steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah ya Allah Subhanahu. Hasan Sadzali duwe murid jenenge Abdul Abbas Al-Marsi ana sing maca Al-Mursi. Saniki wong maca Mursi kabeh kono. Nursin napa Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah asalkan dari sekarang kita menolong hikam. Kitab hikam kalau Syadziliyah wong debak guru Abdul Hasan apa? Jadi guru hikam wonten cerita seorang wali yang multazam donga ya Allah, selamatkan satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa. Rampun bener cara donga ora takrat. Tapi jawab Allah niku fa'aina azru ghufran. Nek kira dosa blas sifat ghufurku tak ada kok iki. Wong ora tahu apa. Terus dene kuwi ape nganggurno sifat ghufurku. Akhire ra ditundungi. Nah, mulane kula ora ndonga perkara. Nah, kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fase kula tenang mawon. Banyak kepentingan. Macam-macam. Lah iku yo ono bener. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono faseke nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud itu gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhire ya husnul. Lah wong saiki ku gembleng kabeh. Gobloke ngene wong saiki. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kowe ning hidup nyata di tangga fasik kowe ra siap bayangno ana kemungkinan husnul. Lah yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasik atau tangga fasik juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana kita baca dalam sejarah. Tapi kita itu orang wis gedeng mbek wong sawangane mesti sul khotimah. Lagi repot. Nah, mestinya ora usah ngoten, biasa mawon. Nanti kalau mau cerita-cerita kalian tamu, wonten tiyang mati ini oplosan. Ya mati oplosan, kuwi oplosan terus mati, ya mati tenan ra urip mesti. Kalau dia bingung. Kalau kan nyolati wong Islam, saya tak ibu, tak dulu. Kalau cerita, ini mati cari ini tiang-tiang bergoblosan, tapi yang mesti ini tidak putih Israel nonton mawon Israel menegola yang jelas nih kalau jenengan yura Rasul Khotimah mungkin suatu saat kita tidak tahu apa mati ini kalau jenengan Rasul Khotimah pas selingkuh atau pas mabuk yura foto-foto raro ya ada kemungkinan kita Rasul Khotimah mungkin lagi mikir awak piyambak merasa mikir mayat itu penting betul perlu sampean pikir ya anak jenengan pangeran yo duwe carane ngukumi lha apa sampean bantu mikir pangeran yang sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah sing tetep mikir apa ya orang tuh nunggu komentarku piye boleh mulai dia mikir awake dhewe iya dhewe ra mesti kesempatan wes kalau sing wanita kok piye hukume biasa aman cara mayite jemben bus warga kan jasa bae kula kok tak netral kok tapi kula ya ora ning swarga ta ora wae percaya kuwi ora tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa Nabi Muhammad itu luar biasa Kanjeng Nabi niku
diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul. Ora munafik bin nafsil Quran. Eling-eling munafik Abdullah iku munafik bin nafsil. Iki kiye-kiye sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nah ora tak tobat no. Abdullah bin Ubay ku munafik bin nafsil Quran. Wes dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ati yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya memprovokasi tiang-tiang Arab. Iya, perantau kok hormati. Kita ini penduduk asli. Mulanya masyhur kata-kata yang Arab. Samin kalbak yakulka. Asumu lemok nongkor amangan kue. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Wah akhirnya tuh kok ngeran. Kau Nabi ini disinggung. Dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kuwe. Ngelemokno asu kok mangan kuwe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon critakno iku Nabi Muhammad yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal. Mereka itu berkata di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arab di Madinah. Ayo, engkau Muhammad kita usir. Maksudnya layu krijanal aju. Kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-azal, orang-orang hina. Paham? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdul bin Ubay lebih elek lagi. Samin kalbak yakulka. Samin kalbak yakulka. Asu melemok nongkok nak pangan. Allah nyeritakno itu sudah diperhalus. Iki omongan Abdul bin Ubay, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal. Lha kok elek-elek wong iku Abdullah ndek anak santri saleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah, kula suwun bapak kula nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Orang ngono tok, nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku. Kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Mesti nggo ngancam malaikat kan mesti pakai juga siapa. Jadi malaikat itu diteror kan mesti kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat nang coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa. Dituruti Nabi, jubah Nabi dicopot, dikeno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubahnya. Ternyata kan blonyo itu. Kan itu nih Nabi jubah. Jadi itu nih Nabi iku baru kan. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong diwelek-elek koyo ngono. Jorok tenan aja iku elek. Dituruti. Allah nggih tetep biasa maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegat di Umar. Alam yakul dua kata wajilun. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia komentari engkau begini cangkem elek ini yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus dari Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar, kowe nyingkir kok aku Umar." Nabi itu nabi agar dilarang ya mangkat. Maksudnya aku itu nabi ra kaya kowe ra kan perhitungan nabi itu kan beda. Nabi lugu Bang, Nabi itu cerdasnya mergo nubuah, artinya lugu. Mungkin akan perhitungan. Pas Nabi posisi bagi sholat, Nabi Jibril turun, wala tusalli ala hadim, minhum mata bada wala takum nabuh ala kufri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kundur. Dan Nabi kundur dari ahli tarikh. Aslama min hadhil waqi'ah. Alfu baitin min alihin dan Abdul bin Ubay min ahli Abdul bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdul bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdul bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara sifatnya Nabi yang simpatik. Wong kok apike ngono, dinyak elek kok tetep teko. Coba dijal digek wong kok apike ngono. Iku ra kuat nara Nabi. Do iman kabeh munafike ilang. Karo kae sabar mek ngempet. Lah kiai saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya, dadi kiai saiki ngedemi khas paling gak kuat. Cuma ra nganti ngebom ngono tok bedane paham ya. Tapi kan grutune iku ra nguati wong ya.
Ngempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh kuat napa? Nah, nek ora kuat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet mungkin kowe ra dadi santri, bapak mbise mbah rong salat tuntas kowe. Wong mbah mbise rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama ora salat dituntasno pangeran tak kuwene ra tuntas. Yo ta. Lho kan tak sampun afek jawab. Wong buyutem yo rong salat ana ora salat tegas. Lah misale buyutem dhisik ditegasi sambar bledek. Kowe ra gak duwe aneh-aneh. Itu biasa wae. Mane kiai alim sing burung fase wis biyen iki. Iso wae sing fase iki kok ben kusnul. Tapi kira usah bayangno, kok nang sing saleh iso sul khotimah, kowe bayangno suudon berarti ora usah ngono, dibalik wae. Sing elek mbok bayangno kusnul khotimah, sing apik mbok bayangno kusnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno kusnul khotimah. Wong modal don ae ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iki jare Habib Hasan Asy'ari, ilmu Nabi niku kurang, maksudnya enggak sesempurna ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatane nggih tenan, sakniki terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh tuntas bener. Lah nek Azar tuntas Nabi Ibrahim tuntas. Tuntas Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas. Padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah wa adna fil arifin intazawil ulumin nasabiyah ila zabi Ismail nisbatuhu. Nang jelas wong Nabi ngendikan inna wa ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah. Waqtara min Bani Kinanah Quraisyan, waqtara min Quraisyin Bani Hashim, waqtara min Bani Hashim, fa ana khiyarun min khiyar katanya. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah, Bani Kinanah terbaik Quraisy, Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas boten. Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azar sak duriyae iki ketok benerin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno Nabi iku kesembadan, oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nak wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia ke Spanyol. Terus sing iso naklukno Bani Abdi Samsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama babahe tuntas ra Islam minoritas. Mergo muk lahir saka turunan minoritas. Tapi baru kayak Nabi Sabar akhirnya era anak wis wae wis eling-eling ya Abu Lahab dia anak Darro, Khattab dia anak Umar, ya Walid dia anak Khalid, Abu Jahal dia anak Ikrimah. Era anak wis dadi wong alim. Era putus tambah ra ketara. Wis ketok wong saleh tenan. Malah iki kaya sembayang putune Abu Jahal misale dadi wong alim terus misale jenenge sapa bin Ikrimah bin Fulan. Mergo bin Abu Jahal. Bang topo sekarang. Mulane Quran nangennya wong khusyuk ngene, dadi wong khusyuk ya kadang dinyek Quran. Mulane wong khusyuk kudu siap, ben ra kuwarit teman tak elingno, ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salam alasta. Mesti kok tabtahuna aradul hayatid fa in tawai maghanimu katsira. Quran nangane wong saleh ngeten. Kadzalika kuntum min qabl. Faman nawahu alaikum fatabayyan. Jadi misalnya ngeten iki contoh paling gampang. Wae kejadiannya nyata ngeten. Ada kelompok cara saniki niku sak peleton mriku wonten Usama bin Zaid. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak judono silsilah ayat ini, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak, terus akhirnya terdesak. Lala ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usama, gila itu Usama, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usama. Pokoknya sahabat, cara kolong balik ini pokoknya sahabat. Kalau kan punya tradisi ulama nyebut nama, cara kolong balik kita sebut pokoknya sahabat. Ditusuk, mati. Nabi duga entek ngame oleh duga. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafazkan la ilaha illallah? Pakai fabika bila ilaha illallah. Kowe sok ben tanggung jawab ning kalimat la ilaha illallah piye? Tapi nama qolaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang terus dia melafazkan itu.
Nabi itu yang nabi itu beda. Pokoknya itu selafat la ilaha illallah ora oleh kok pateni. Sampeyan kita tanggung jawab ning akhirat. Wong e sing ngomong mun nate baca tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah mboten nabi pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Piye iman kok golek takiyah, golek aman. Afala sakok tak angkol biya iki dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek duka. Walhasil terus pangeran oleh Gusti itu luwih mandi. Ini Gusti kadzalika kuntum min qablu faman nawwa alaikum fatabayyan. Lho kok ora eling. Umpama zaman kowe kafir dintekno ambek wong Islam. Ra yo entek. Kowe yo tau kafir. Bareng Islam jadi mayoritas kowe masuk Islam. Lho kok ora tak curigai kowe masuk Islam mergo aku wis menang. Saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Dono wae sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan pada Fathu Mekkah. Setelah Islam mayoritas mereka idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas tadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mek kowe masuk Islam Fathu Islam mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Dono wae. Lah wong saleh kudu sadar ngono. Dene zaman mondok iku ya turu-turu, ora tau sinau. Bareng dadi kiai ngertekno pondok kaya dene ora tau nakal. Lha iku ora kadzalika kuntum min qablu faman nawwa alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman suka mulai itu. Bareng tuwek tobat amen kawinan takwa men astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lah kok dhisik piye? Wong tuwa-tuwa ning masjid gegerem. Soleh-soleh anyaran sebutan kok gegerem. Lha iku pengenan anggere wong soleh kadzalika kuntum min qablu kowe dhisik piye eling kok kowe dhisik. Terus paman napa terus diparingi hidayah pengeran lan kata bayar duwe saiki ora usah nemen-nemen wis biasa. Mane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur be kiai apik. Padha tuwae. Suwitok tegas nek ana santrine pacaran sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliah. Sing kiai rondo rapati tegas. Cara kowe tegas zaman nom. Tak lemah apik. Tegas kok iku. Jan kes mati, mesti wae ora arah pacaran. Saiki santrimu berpacaran go aku. Tapi kan mari rusak. Lah roh jare sapa? Ya jare aku mergo tau takwa. Umpama zaman iku ke ditegasi kiaimu terus ke diboyo, ora gak dadi wong. Dadi ngono berkeras. Pengeran nangen ya wong saleh kadzalika kuntum min qablu faman. Dadi wong saleh iku ya kudu ngaji, Pak. Nek ora ngaji marai sok saleh, Pak. Mulane wong saleh iku ngaji. Kula niku wis kiai pengalaman. Mulane kula ora tau tegas. Wis ngene-ngene ae terus. Jadi wong kudu sadar. Mbah buyutmu cek rong salat, mbah yo ora salat. Bapak merondok mampu salat. Anake wis kiai pahpoh. Apa nyuwi ben ora salat. Iki wong buyutem sih. Malah buyutem ora salat nganti mati. Wong saiki ora salat terus mesti nganti mati to wae Gusnul. Nek wong kudu eling kadzalika kuntum min qablu. Nah, cara bahasa Arab kuntum kowe mbok yo eling zaman zaman. Mulane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki wis bagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing biasa. Anggap ae ana wong kafir tantangan kuwi dakwah. Ngono ae. Nek mereka harbi yo kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing gak deno kita iso napa? Gak. Nek kalau nanti tanggleti tentara sing tugas nang Papua. Ya sampai termasuk Muhyiddin senang sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa enggak? Kenapa tentara aktif? Mulon kiai takok yang ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Yo besok aku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya. Dengan NKRI maka ada peluang
dakwah. Ya gitu saja taunya saya. Jadi ini tetap siap, masih siap ngamalkan kayak itu. Orang tak terang kok. Pikirannya kiai ngono tok, aku ini siap. Ngomong hubungannya, terus serokut mulai. Nah sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fase itu ya mau pikirannya, gue lahan nopo. Ini semua nopo. Saya melani kulo niru. Baru kayak Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terbaik. Ya sami melani kulo suwun sampean ana tangga terkenal fasik mati naga nuzur ya teko. Baru kayak sampean teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Ya soal dekne fasik kok tak salat iki sebesane mek pangeran. Lha opo pangeran ku warai? Apa mbok demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, kok pangeran wis terus sarane. Malah mbok warai. Ya bener ahli sunnah agena zaman wa yamut walam yatub min dzambihi ya fa amruhu mufawadun dirabbi. Ana wong mati kok orang tobat ya urusane pangeran. Sing aran sapa iku ya ora ros wae ngomong ngono wae. Wa yamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Jadi ana wong mati kok orang tobat ya empok urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayat itu kan donga enak. Gusti nak apik ya. Tambahin elek sepuro, soal ini pun urusan jenengan pun. Nah Imam Syafi'i elek mana nanti, tapi elek apa? Imam Syafi'i nanti disomati be keluargane mayit gara-gara dongo itu, nama mayit Saliruddin mati kan. Imam Syafi'i diaturi, Imam besar diaturi. Delok mayit Rukin mengene tak ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa barno ora engkau. Mulai pokoknya jenengan itu orang di kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan nyebarno mawon rasa napa disiksa semula. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Dan iku keluargane ngipi ketemu mayit itu, ketemu Rukin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saat terbebas dari azab. Nak tiru rapo nak ben pisau iki. Tapi kula wani, kula bola-balik meraktek ngoten kok. Nah, kula wani. Wong nek rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh ora keloro. Ora sering. Pemenang nak mayit wis wopoh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Mulai krungu kabar nak anak putune boten ngrumat nang semalam wani. Kes dongane ya, tapi aku ora tenanan dongaku malah ra mandi. Lha kok wis tenanan. Aku nak tenanan malah ramandi. Tapi ini, nak juga aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rahim ora pas nak ditompo wae. Ya ke tenanan lah penting donga. Donga aku kayak Imam Syafi'i, ya Allah. Nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran tamu nyiksa. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lha iku terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an azabi. Setiap dengar ana tambah wa anta ghaniyun an azabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Hanya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurune Basim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Sekona Khalil. Bareng pokok cinta ini wong akeh kenalkin mayat mung ngene tok. Ya Ci, aku sibuk pe mulang. Kowe nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya ora. Ya kowe nek ditakoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah. Sing ora ta. Ora ono wani loro yo, terus wong alim. Piye maksude? Sing tukang niru niku Mbak Bisri ape kan wis ngger pidato teng pundi ya. Ya moga ngetakoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil itu akhirnya jawab ketika ditanya para kiai. Lah nek jenengan takok aku yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad.
Malaikat munkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level le ngosok. Ngaji Nabi kekasih pangeran sok takoi. Ya repot. Wong jadab-jadab wis repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya, bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum min qabl. Iki wong kudu eling asal usule di sisi. Ana wong nek fanatik nasab. Monggo paling nasab kiai teng Jawa paling banter nasab mau 3-4. Bar iku ya bare awam meneh. Sing boten Habib, sing Habib karo Rasulullah sing boten Habib yo. Hitung ayo, misale sing bangga Wali Songo tok Kali Jogo bar iku ayo sapa? Bol sopo bandar sopo bar tulis Jogo itu bapak itu akibat itu milotek to ya tuntas tetep kok ayo contohno sopo aku iki kiai bapakku kiai bae gitu iku eling-eling napa kadzalika kuntum mingko nah kiai liyane malah nak tengku nah daerah Pantura aja mendingan nak kata sing 7 turunan 8 turunan saya kata sing jarang tapi benar, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum mingko. Itu yang Nabi Muhammad buatan segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena kitab anit tabi millata Ibrahim napa hanifah. Kon anut napa tradisi ini utai nilai Nabi Ibrahim. Nah nilai Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing Ibu suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok-cocok wis disabeni. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kira usah menvonis bahwa dia pasti suhul khotimah. Karena kalau Anda begitu saake anak isowai sebenarnya anak soleh. Nggih putune soleh. Ngendikane Nabi, isowai bapake kafir, anak turune mboten napa? Dan iki jelas terbukti. Mungkin sampai saya terbukti, namanya sampai nanti datang Rusia, tengah Amerika, mu'alaf, patah sekali itu. Bapak-bapak kafir terus. Nah, sing anak-anak pendeta, sing saniki untung no Islam ini kuwatah sangat. Ini bapak pendeta, anak yang menjadi pemikir Islam besar, anak putune pun. Akhirnya jadi bangga, jadi kebanggaan orang Islam mantan pendeta, sampai kiai-kiai do iri. Dia mulai cilik Islam rakon pidato, kalau Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Atau mriki jek laris, mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik rakon pidato, kono Islam lagi anyaran kono apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak wong wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae. Dieling-eling ya, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut napa Rabbila tadar alal ardi minal kafirin napa. Terus wonten syariat ketiga, ini syariat Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah makhluk. Ubudiyah makhluk jelas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim iki ana intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat, dia jinan sepurane sing gede. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas juntrungannya, itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik, tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa'aqulu kama qala al-abdus sholih. Ngeling-eling. Fa'aqulu kama qala al-abdus sholih. Maksudnya abdus sholih niku Nabi Isa. Jadi niku Nabi Isa kira ngendikan intu azibhum fa innahu ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa intu azibhum nggih niku kawulane jenengan. Tuhan jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampuni. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbila tazar alal ardi minal kafirin apa? Dayaro. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini menghentikan apa? Intu azibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum innaka antal azizul hakim. Anak kula nggih bingung ya anak Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap istiad sama Allah.
Diundang ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ono sing cangkem elek komentar iku lho. Gus anak kabeh teko bedane apa wong saleh be wong dolim. Lah kok ora bedane nggih pun ya wis sing bedano iku. Karena dia ada pangkel, kabeh kok ditekati kabeh. Ya masuk akal oleh protes. Gus kabeh kok tekani Gus. Terus bedane wong saleh be wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaane. Tak tak. Lah kok ora bedane. Pun kok wis kowe wae sing bedano. Wis tak kok. Ya sing tenanan ngono Gus. Lah nek kowe terus bedane dolim mbek saleh meneh Allah ora tambah warai ya umune. Ngaku teko regani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake. Samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Mari kula suwun sampeyan ana mari fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis kaubillah nggih muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyang ini pun sewu cara lahir ke ustaz guru. Entah karena kasus apa, tidak tahu. Ini kok hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu tidak boleh disolat, juga ada nyolati. Hanya orang alim berapa? Akhirnya sentekong 10 orang alim kabeh, sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Jadi malah keren. Akhirnya kok kiai-kiai kok orang sing wani nopo? Nyolati. Yo repot. Mongko mazhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namun separuh dalam bahasa gigi. Nabi Muhammad ya mbak ngajari ki namun separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau cerita nih ya. Nabi ku nek ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolat. Niki rumono tenan sampeyan ngerti fikih. Nabi ku yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu padha mek wong saleh, padha-padha diperlakukan. Tapi nak wong fasik ora mbok solati. Karena wong fasik. Lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak waring matematika ngene tak ngono, soal temen nerangno sampean. Terus. Kowe kali-kali seneng to mek syariat Islam, senenge kasus kula. Misalnya Zaid mati gini, fasik, matine nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi nyolati sanggup wong sing GR tokoh. Memang aturannya gitu. Sebaiknya tokoh itu tidak nyolati. Tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Guling-gilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di sholati. Piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Nah. Ada ulama sosial yang memberi alasan. Lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertut. Napa apa to oplosan iki? Ora roh dene wong saleh. Dene mau jawab, mun aja berani iso dene. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dikisah pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak macam ini ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serono kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, ambek whisky larang ra kuat yo ngombe whisky ora kuat kok. Betul ya. Ya harus ngerti ubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai itu tas. Kulo nate digugat niku. Kulo niku tangga desa kulo niku kawin akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan semonten niku ora serono ngoten. Jam itu nih kalau ditimbali, Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mangke jam 2 ge ono ndang bisa. Tapi wani kode aku. Lah paling jinan pun pireng semawon. Waduh. Iya, tapi aku ora delok ukur motor e beli. Teko lho. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Teko kabeh ta. Aku sing ngundang. Iki teko. Gus nang nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo ana apa?
dangdutan. Kiai diundang acara dangdutan. Itulah alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Jika anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka, kiai belum mengaku cara dewi. Akhirnya tak oh ya bagus sih gak apa-apa. Ini pikiran kiai, itu hebatnya Rasulullah. Tapi ojo kabeh, lagi-lagi sebaiknya ojo kabeh. Nak kabeh kok ana takok bedane wong fasik wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Ya kan repot. Lah iku kanjeng Nabi pintere ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati napa tiyang piutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mulkut. Ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." Ya jeng yo kancam salati, aku ora usah kundur. Sahabat dhisik ra koyo LSM. Gimana Nabi itu? Kok gak jelas ya ora ono. Ora ono Nabi kritisi ngono ora ono. Paham mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibimu dengan Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya ngiling-ngilingan janazatul muslim memang berhak di sholat. Nah, cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng. Nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diazani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang enggak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik iku pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu. Ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing hormat to be wong alim. Wong alim kan kontroversi. Tapi kira ora hitung-hitungane. Itu ngaji be kula omong no bolak-balik bener. Gak ngono yo repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nah iso kebenaran koyo wong nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam jadi konsensus, nak marung kudu witik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kok nyembelih mudin, mergo roh nak ora sembelihan itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku yo pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Ya yo wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Kemudian nak di warung disembelih. Mergo nak dia disembelih ditolak secara jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelihan iki ora ke milih ndi? Ambil sing ndi. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam tuh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, azan dan qomat apa ala wong fasik? Kok keluargane jawab sing fasik lah keluargane fasik lah. Derek kiai apa namanya sih? Kadang tapi kiai ini sing medhit. Mau dongani mergo fasik mau nyolati. Jadi urusannya pangeran, disebutkannya sesuai-sesuai. Mana iki kula cerita, tapi aja kabeh. Dewi Imam Nawawi ditahu sih, wow Rasulullah piyambak ngajari separuh sahabat sing sholat, separuh tidak nopo kuntur. Tapi Nabi milih yang enggak sholat, itu tadi kiasnya. Nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya orang kita kok, tapi jenengan kan tokoh sentral kok sholat. Aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra sholat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok, bener Gus, kula ora tokoh. Kacau kan. Mergo sing ora oleh sing tokoh sapa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ora usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ora usah melok salat. Aku tokoh ora usah. Eling-eling ya, dadi wong kudu diperhitungkan. Nggih, kok eling kadzalika kuntum ning kok blubuk kowe eling disi-disi. Kok baleni malih ya, dadi nek misale nyuwun sewu nang fasik ngameno anake, kok kiai diundang teko mawon. Piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam.
Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri. Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih nopo paham sih kalau maksud ini? Dari mulai adinu aklun waladina liman lah. Kudu wong diberi itu. Namanya Rasulullah itu diundang Abdul bin Ubay. Ternyata Rawi menjadikan simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay. Sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo Rawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya wong ora niru Nabi. Wong nirune kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas rana ilmu niku sing karuan niku. Wong kok otong ora dihitungan. Iku tau ngaji tareh ta ora. Wong iki gak tegas sih. Iku tegas salah iku. Ora parah. Ora ono to. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena kitab Anit Tabi Millata Ibrahim napa? Karena sampean tangklet mau bodoh-bodoh Nabi tidak bisa diikuti. Ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hud. Mas kowe anut ning pangeran, sabar wala takun ka sahibil hud. Aja geman kelakuanem kaya sahibil hud iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Ya kiai saiki tukang mutung, Nabi sene sapa? Dewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kita ben anut kedirane Nabi Yunus. Mulane saya harus kudu ngalami duntal liwat barang. Nabi Yunus kok metu lan kowe. Bablek kok yakin aku yakin. Mulane ngaji, kandhane ora ngandel, ana tegas-tegas iki. Paham ya, dadi kula suwun pokoke alaikum jamaah wa man sadda finnar. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kula nggih kecewa. Mula nate bar ngakatno santri niku bar ngakatno keluargane niku masyaallah. Sejan ngundang wis wae tontonan sing sangat-sangat serono. Waduh matene wong. Nah iki kula bar ngakatno nggih mulai wis. Karena kalau tidak mulai kan nggak ada alasan nak takoki pangeran. Kok suwi nek mati tapi ya malah. Lah acarane si akad nikah takoki makna pangeran ya mesti paham. Takoki kan demi mempertahankan kewajiban rupane akad secara syariat napa. Lah nek isbar takoki ngono piye kan. Naruken ora mulai. Gak ngarep ora. Takoki pangeran ben ora mulai. Lali Gusti kok. Lali nak mulai mulai. Ya di sepuro wong lali. Pak ya terus kula suwun nggih suwe napa nggih iling-iling kula nuwun syukur banget teng Indonesia, syukur sampe niku wae. Wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ora salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati di. Sampeyan ora usah mangkel mbek jenazah itu wis ben urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya tidak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas, nanti tradisi ini pasti mayoritas. Enggak, fasik ning ndi mayoritas. Wah, nak ngono ngene kiai-kiai ra gelem kok anggere mati terus dibentem ngono kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lek gadani. Malah kan elang kan. Mana orang fase kar sholat lah, gerka jolati. Semua yang udah tiba. Terus orang atau sholat loh, sholat itu kan. Karena orang niatnya sholat tuh. Kadang kalau dengan ya Allah, hukumnya jenengan jelas bagi yang ras sholat guys. Nah ini yang jelas bisa, nih satu nggak nomor dua. Yang penting aja bodoh nih kasus bisri ini parah. Sono Cina seneng gini. Barang mati anaknya juga nyolati, padahal mati nopo kafir. Ya teko deh. Besok santri ini sholat asar, sholat isya. Kita koi Cina nih. Ji, biasanya nak sholat mati kok orang ini, iki paket khusus sih.
Jadi pakai khusus. Parah gitu. Mulai. Tapi ya jare mek toko sing apik nyolati kafir ra oleh salat dhuwur. Kayak seni ya. Jenenge Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten ana Cina muangkel bedene gara-gara niku terus pernah buyut lho kalau Raden Asnawi Kudus. Lalu dene ben ketok gobloke ketok ora marifate niku. Gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi napa asu. Ada batu makan di depan umum ditanya, diomongi, Pak Kiai tahu yang dimakan apa? Ya yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan Ben Kiai Asnawi itu isin di depan umum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah sih. Cara ragu bodoh, ini tahu rasanya daging babi. Yo cung yo, dia matur nuwun cung, nak gak kebodohan ora tau mangan rasane daging babi. Enak cung yo halal bisa roh. Maksudnya enak cung yo halal cung yo ora roh. Wah apa lah dinane, masane ape isin dhuwure. Ngene kiai sing ngalih tetep wenang ae yo. Yo kecewa tak kecewa-kecewaan masane wisen terus mlungker ta apa juga. Ora tau kira blas niku. Masuk si alhamdulillah, bodohnya orang rasanya makan daging. Ya cung yo enak cung yo, alhamdulillah pun halal. Murah roh. Mulai. Iya ora diisi tenaga. Kena ki alim wis repot. Nek kula niku mengenang ki alim niku nganti saniki niku Imam Nawawi, Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bola-balik terus. Pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kalau nanti ini ilmunya rapati senang, jujur rapati senang. Dalam hal ini rapati senang. Tapi kalau ini cocok. Tapi rapakal kalau lakon. Jadi saya Nawawi itu ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama itu sampai wong sugih kok sering moro ning wong sugih ning pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan nopo ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis cara cangkem elek ngono. Jawab Nawawi enak. Kira kenapa ulama antri nang wong sugih? Mergo ulama roh gunane duwe. Engko terus kita sarupno sing apik. Lah kenapa? Lah iki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Wong sugih ku bento ora roh gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Mana ulama nggo proposal ning kabupaten anggap bae ulama pinter. Paham nggih? Mergo roh gunane duwe. Lah bupati ne jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora roh intine ilmu. Aku ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rada cocok go jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Iya karepe. Tapi kula rada cocok. Mulane misale Mustofa ngeten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem berarti Mustofa roh gunane wong ayu. Wong ayu nek goblok ora roh gunane kiai, paham. Wong dirapi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Kiai ne roh gunane iku. Pikirane apa tidak wae terus dadi wong apik. Nurono wong apik. Dipahami dari Nawawi ini urian nanti ditangketi dia. Kena nopo to ulama ra diharga diri. Senengane kok sowan wong sugih sowan apa? Jabat ke ulama roh gunane duwe. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane. Mane kaya gedeng teman-teman wong proposal mono wong pinter sing roh gunane. Roh gunane sing keliru kan tak sarupe. Ini urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok ben. Tapi kula iki sebagai ulama kula sinau niku seneng. Beliau ono jawaban. Tapi kula ya cocok. Cara kon ngakoni mikir. Wong anifane iki wis mboten. Wah sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, ada pejabat ngaji kula, wis sowan teng Naruang. Kula diundang mboten kira. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Takoki, Gus, yang kemarin tak undang enggak datang ini kok malah datang sendiri. Ketika Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya undang saya akan tidak datang sampai kiamat. Karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa jalan ibu bupati. Nah, pisan video jalan. Mungkin suatu saat sering kalau kurun jalan. Nah, tapi nak kalau tahu belum jalan, kalau ya nak mikir. Jadi orang itu harus punya izzah.
Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong suwana ora wis ngalah wae. Ora wis ngalah wae. Lah ora ono keramate kan ora bakal tuan tenan ngono. Apalagi fungsi uang sudah jelas ngono ae. Dari Nawawi. Sampeyan arep percaya goleki ketika beliau menafsirkan itu. Amman dua qanitun ana allaili sajidau wa qaimay yahdaru akhirata wa yarju rahmata Kul hal yastabil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk, tapi al muluk la ya'tuna abwabal ulama. Kalian ulama ya'lamuna mana fi al-mal. Karena ulama tahu fungsinya harta, tapi muluk enggak tahu fungsinya. Yo subjektif jawaban itu ya sepihak tapi lumayan anggo obat-obat kusnuzon nggo napa. Tapi saya seneng proposal kudu maturun mbak aku tak bela lumayan. Tapi kalau sakit bela teng mriki tok ngarepe pangeran boten ngertos. Iki pun urusan masing-masing. Paham ya terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih, nak Nabi Nuh niku dalam hal ini syariat ini mansukh. Syariat ini napa? Mansukh. Karena Nabi Muhammad jelas ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Ya napa? Jangan. Asallah inni arju ayyukhrijawah min aslatihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pengira. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang Islam kafir, Medina Islam kafir. Padahal sebagian turunan itu saja, sebagian besarnya. Turunan yang kafir ngoten iki. Nggih to, mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saja Islam kafir. Masih baru kayak kanjeng Nabi. Sane kados TPG, TPA waris-waris. Lah umpamane wong saleh tok ora bek. Wong ana sing anake mulai salam bapak iso jawab, kurang tahu salam. Ono sing bapake poso bari kesemper tak takoki kok kesemper ora tau poso Gus. Isin anakku poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat korona sapa adun sapa kaum al mursalin ing wong-wong sing diutus. Qala lakum aku ngudun ala tasar. Boyo takwa sira kabeh ini lakum rasulun amin sami jan manane fattaku wa ati wa asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki iki derek Ahqaf nu Yaman iki terus sareane Nabi Hud niki temu di Yaman. Riyen jenenge Ad, nggih jenenge napa Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati terus wong darani Khadra maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiyang-tiyang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, boy Said alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoke Yaman niku artine tengen niku pokoke bara bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Saban. Nggih wulan napa? Saban. Saban iki cara Jawa ruwah. Ya ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Saban. Saban basa Jawane ruwah. Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah saka kata roh. Mergo dibarengno oleh Nabi sinten? Mulane iki kudu bangga nak ruwah, mergo mbam dipadakno Nabi. Ngono kok ora paham. Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa pemilih ruwah mergo oleh Nabi Hud niku Saban. Saban basa Jawane ruwah. Lah terus wali-wali Songo terus pokoke nek kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwahan, mesti terkait alam roh. Ini ngoten tok ceritane. Ora usah berdebat. Tok ta ora? Yo cek dhewe ngono. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nek debat ngono. Cara sing dikirimi terus setelah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Atau misalnya dikirimi ke SMS terus ono jawaban balik motor ora roe. Motor ora roe to ben contoh anak yang mati.
Tapi nak donga ini musmaleh. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa enggak. Saya pastikan enggak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut hitung dino, 40 dino. Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Saya ulang lagi. Kalau mayit menerima doanya orang hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu binasil hadis. Ini wa awaladin sholihin. Ya, cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itu lana amaluna walakum amal. Lah kan anak-anak sekarang itu tidak tahu, dikira khilafnya itu sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek ora ono khilaf ngene iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo binasil hadis dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama napa? Hadis, wong hadis jelas awaladin sholihin. Ya, cuma kefiahnya kita bisa beda. Nah, kefiah itu benten-benten Kang. Mung kula nate diundang tiyang ora kader, kula nate diundang wong sugih tapi ra kiai. Gus mangke rawuh segen kula. Acara apa? Selamatan, Gus. Ya rada cangkeme elek. Lah kenapa nek selamatan? Ora kiai lho, Gus. Kiai lho tak arani khol. Lah kula biasa menika diguyu wong lho, selamatan. Oh, cangkemmu. Selamatan. Muga kula kiai wis tak arani khol. Mene khol guyu ngake. Selamatan. Wis tak uni-unimu. Parah. Tapi kula seneng cangkem-cangkem elek. Ben wong iku napa ge mari cerdas to mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak dia iya. Tapi doa enggak binasul Quran. Nabi Ibrahim itu ngano Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh itu ngano wong mati. Lho nggih to masih tiyang sedanten masuk teng Mekah Arab Saudi ndongakno wong mati iki biasa. Sampeyan delok teng Quran Arab Saudi iki ndongakno wali jamil muslimin al muslimat al ahya'i minhum wal amwat itu artinya apa nek wong mati. Mangsamu apa artinya wal amwat? Mulane ana debat, doa itu sampai mayat ndak sing debat mati sampe padha ora roh itu piye karepe debat itu. Lah anak kaifiyah iku sok khilaf. Kaifiyah. Paham? Mulane kula nate maca, kula nate crita ke Sayyid Bin Dahlan niku sing aran gurune sing aran Anatul Talibin. Ya Sayyid Bin Dahlan niku gurune sing aran Anatul Talibin. Anatul Talibin sare Fathul Mu'in dikarang Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku alim-alime tiyang Mekah riyen tahun 1000 kali atusan niku lah mun 1000 pinten. Saya Abi Bakar Sato niki sing roh tau nggih sing ngaran kitab napa ya Anatul Talibin fi Khalli al-Fadhi Fathul Mu'in. Saya Abi Bakar Sato niki guru alim alama jenenge Sayyid Bin Dahlan. Sing aran Mutammimah, sing aran sarai napa? Jurumi. Lan niku cerita aku itu percaya dungane mayit ya wis iman, tapi percayaku jog mutasyabah. Ini ku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nak ana kiriman donga umum rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum teng Mekah, teng Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ndak dongakan kita, dongan Allah ya ingin membawa napa? Walhamdulillah. Nah, kiai mriki tahlilan kan malah jet meneh. Aina makanun masyarikil ardi wa magharibiha barriha apa kesah. Ana ndonga cek wetan cek kulon cek mati ning darat cek ning laut kabeh ditungano. Cara ora bahasa Arab udara tambah udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arab itu. Tidak mikir barang dadi wis pokoke. Apa? Min masyarikil ardi ila magharibiha wa magharibiha. Ila apa, Pak? Ila. Antang daerah mereka wa magharibiha. Mriki ila. Min masarikil ardi ila wa kan kena motor ila ya ila wa ora sing wa ora sing ila kada iki konsensus ila ta wa padha wa lah cara Pak mesine cara teori bener wae tapi ora roh min masarikil ardi ila magharibiha barriha keparia aina makan wis kok ning diwae sajane ana neh sekarang ora mati teng tapi kan akhirnya ceblok ning bumi padha ae. Lah bumi kemungkinan ning laut, tetep ae mau laut tapi lha iku rebutan. Niki cerita sampean sayang kowe. Ora rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mek saya jene. Lho, Pak, kok mboten derek rebutan?
Mboten kula niku untuk kiriman permanen ke anak kula. Anak kula niku bakul sayur. Jenenge niki teng pasar niki. Niku anggere badhe kerja macane Yasin kula. Ketika saya jadi jalan, saya jadi cerita seorang ulama. Di Parani itu tenang bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul, masih hidup. Berarti ngipinya itu gak ngipi kau setan. Orang itu ada betul. Anaknya misalnya jenenge Rugen, orang tenang. Sakriting orang tenang. Bodoh pasar apa? Orang tenang. Ya bakul itu tenang. Bakul sayur tenang. Ya sudah begitu. Ditakoi. Apa betul jenenge Rugen? Nak berkerja macam Yasin gitu. Jadi cerita yang di mayat tadi, yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat yang beberapa tahun, ulama tadi mimpi. Saya itu melok rebutan. Wong sepuh melok rebutan. Dia takoi. Mbah, saat ini kok rebutan riyen boten. Niku, dek sing ngirimi kula pun boten enten mati. Ditakoki nek orang masar tak takoki. Yang niku mboten timun mati niku. Nah terus ini bisa orang wong loro aku ora tau takok. Nah intinya doa ke mayit itu sampai sebenarnya dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasafah ulama tertentu. Lah yang khilaf ku kaifiyah. Lah saiki wong do bento, debat itu perkara dungo tok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu udah ada apa? Debat. Sampeyan delok. Ayo wong Wahabi aku sering maca kitab Parane Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah artine apa jajal? Gak manani ayo. Muga-muga diwelasi. Ditungakno mati ta urip. Jadi sapa? Senengane kok debat anut wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? Rahimahullah utawa ghafarallahu. Iku donga ta misoi. Lah soal kesia kita bisa tidak. Mereka anti dengan cara kita. Kita pun anti dengan cara mereka. Lah sing ra di kegiatan ke anti-an itu dadi debat terbuka. Ngono ae gampang. Nah, sing di kegiatan mulang atus kula wis males debat. Kula sering tawani lho. Gus, bekal. Lah apa debat? Aku mau ilmu debat-debatan. Paham ya, jadi nak ndongakno wong mati wis jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga wal ladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Jadi nak ndonga kabeh mujma' alaih to. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora roh. Potongane ya rebutan. Engko amen golek dhuwit ora tau mbok iki. Aku yakin bapakmu rebutan. Kowe iku nak masari kilate jumlah jutaan paling bapakmu untuk warneng sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Wis donga nang masari kil arti ila maut bariya fakriha. Mayasane sing donga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piro? Jadi bagiannya kan sedikit banget. Lah tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mane kula suwun nggih pokoke kowe kudu iman iku piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti to awaladin sholihin sing yatu. Jadi nak donga niku mboten nate difilafkan. Lah wong saiki ngiranya orang menentang 7 dino 40 dino itu juga menentang sampai doanya apaan? Ya, itu salah kaprah. Kalau doa itu mujma'. Ada mujma' doa sama sedekah sama haji. Ora biasa maca kitab kata, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nek wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuh Nabi. Annam ra'atan min khosam, ada orang perempuan dari khosam wong ayu banget. Takok. Niku maksud jenenge ayune bareng. Nabi ku rilek. Nabi ini pas teng haji niku goncekno Fadl. Fadl bin Abbas ku ganteng, adike Abdul bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdul bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ki seneng goncekno cah cilik, cek ganteng wis. Bocah Qasam niku mergo ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Qasam. Dadi takok tapi ambek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi tenan. Masyhur. Takok. Enggak, artinya saya ngaji begini bersamaan roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ada basariyah. Bukan segalanya steril gitu.
Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga dia ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul, andai kan dia masih hidup pasti ikut haji sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirai Fadl itu di paling Pak. Dok, joblengaan coba pokoknya Fadl itu di. Kok Fadl ora urusan di pertanyaane wae. Dene diurusan dhewe, Pak. Gak bisa kan roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok, fatur, kursi ora. Ya biasa wae, itu ben sampean roh basaria. Ya biasa do takok. Sampeyan saiki dem takok wong haji-haji. Salat sing lanang wedok kumpul malah ning masjid. Ditaro. Mar kula ni sujud wong wedok, pikire wong wedok. Sampai jamaah sing khusyuk ngono wangis Gus kula nembe iki salat pikire wong wedok sampe urip. Malah pas ning Mekah. Sampe urip nang omah salat nganggo tasik malah pas ning Mekah. Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri, membayar? Iya. Fadilullah ahakku bil qada. Kalau gitu utang be Allah ya wajib di. Mulane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Iku wajib. Nah, tapi pertanyaan ulama, saiki misalnya Bapak Rukin zaman urip iku melarat. Terus terus anak melarat, foto juga kan misalnya kan. Iku apa wajib? Niaba wong zaman Bapak era wajib mergo sampai mati. Melarat. Iku ulama khilaf sing darani wajib mergo saiki Rukin mampu ana sing darani ora. Lah tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku udah ora bisa kaji. Mergo ben mati wis engko 10 juta. Tak urip pas 40 ya kurang ajar meneh malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora tidak kaji. Perkara nek mati kan mau kaji amanat belum. Pinten? 7,5. Ya Allah, 7,5 anak urip. 40 kan? Yo. Oh, sing kurang ajar. Wis tuwa iku sampeyan kajine amanat. Lah piye saiki kena nganggo bendera. Oh, terus larang. Parah saiki. Sajane teng Peken niku mbok teng Jawa dereng mlampah. Sajane wonten haji makdum. Haji makdum ngeten iki, siange jek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanah wae senengane. Jadi haji ini adanya sakit makdum. Makdum itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup, terus diwakilkan. Nah, cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wong iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti enggak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji enggak apa-apa setelah apa? Digantikan setelah diwakili. Tapi teng Indonesia boten lampah gitu. Sing lampah niku mati gitu. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Sale tiyang stroke, napa tiyang dadi eling-eling donga, sedekah, haji. Itu sampai mati. Terus kalau kewajiban utang. Tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah mayit ngirimi sing urip nek iku malah mayite sing kasus. Lah nek utang gak sing kasus mayit to, misale Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah, iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nek iku sing mati. Lah ya ninggal utang berarti mayit ngirimi masalah. Sing urip, Pak. Mulane ana sing protes aku. Gus, jarene utang mayit disiksa. Lah tapi iku ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nek utang iku sing mati malah ngirimi sing urip. Paham ya? Jadi wau sing boten khilaf doa, haji, sedekah. Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Sarah Muslim walai sabis sedekati khilafun. Kalau sedekah itu enggak ada napa khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tengene kancane bapak ngendikane Nabi kan api-apike kaapian iku kowe nyambung kancane bapak. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten Khadijah. Tidak sedekah ahli mayit itu wangsa.
Ya jelas ya ida mata ku adam ing kota amalku ila min salatin sedaqatin jariyah. Terus napa awil min yuntafa'ubi awaladin sholihin ya. Jadi paham gitu terus sampean ora usah terjebak khilaf-khilaf. Nah, kaifiyah nggih. Kaifiyah itu macam-macam. Sing seneng pitung dina yo golek dalil nganti tak ngamek, sing gedeng nganti mandak-mandakno tradisi Buddha Hindu masuk. Sing seneng yo nganti golek hadis maudhu, sing gedeng wong Islam mesti padha Hindu ape Buddha. Padha dene. Sing kan berlebihan to. Sing sitok berlebihan nganti golek hadis padahal ra ono, digolek-golekno. Sing gedeng madakno wong Islam padakno wong apa? Padha nemene lha iya. Gue biasa ae. Tinggal ngasih jalanan nak bermaupun cerita Nabi Nuh, Nabi Atap nunana to bangun sira kabeh bikuwiriin. Eling-eling ya terus Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namine Fadro. Mau, lha iku dikholi Saban bahasane niku. Wah, terus wong Jawa nganggo adat apa? Ruwan. Mergo Islam Indonesia saking pundi? Yaman. Jadi Islam Indonesia boten kaya Arab Saudi saking pundi? Yaman. Nah, sing Aceh saking Gujarat saking India. Nah, sing teng Jawa niku saking pundi? Yaman. Ki rata-rata niku turunane Abdurrahman Basaiban Yaman. Terus ki rata-rata turunan Yaman. Sing ora takok ya minggir di pojok wis koyo ngono. Atap nunana to bangun sira kabeh bikuliriin ing saben-saben panggonan sing dhuwur. Makane tegese panggonan murtafiin kang dhuwur. Kowe gawe ayatan ing simbol utawa gendera, pokoke simbol. Binaan tegese bangunan sing dhuwur alaman kali dadi napa simbol utawa dadi alamat menara lil marati sing liwat. Pokoke ayatan mriki menara. Dadi wong Yaman mlete-mlete nak gawe omah dhuwur-dhuwur terus ana genderane. Ben go simbol kasta sosiale nak dhuwur. Lil marati kedhe sing liwat. Terus bar ngono tak batuna kaling lecehno sira kabeh. Dadi bangunane dhuwur, tujuane go nyuwit-nyuwit nak wong sing liwat. Kere liwat gak kurang ajar. Kere liwat ngono kurang ajar tenan. Wong sugih dhisik nak gak ngenyek wong cilik gak lega. Mulane jeng ben melarat-melarat di swarga dikai pintu kon ngenyek wong sing neraka. Tapi gak usah ceblok, Pak. Sekali ceblok masalah. Jadi ngeten lho nggih. Tradisine wong mulai dhisik nek agak ngenyek gak lega. Dadi wong Yaman niku wong Hadramaut ndak melomah dhuwur. Kok orang-orang yang katanya rendah itu didoni dinyek kon dhuwur. Zaman Nabi dia sama seperti itu. Mulane disebut wa idza marrubihim yataqamatun. Wa idza qalabu ila alihim qalabu fakihin. Digo nyanyi. Mulane Allah niku dereng marem nglebokno wong mukmin teng swarga sedurunge wong mukmin iki dimlakok-mlakokno ning neraka. Duka dakok lift duka napa wae aja kecemplung iki syaraté iki. Lah niku perkarane dikian ngenyek tiang-tiang sing nate ngenyek. Mulane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun. Alal araiki yang dulu. Terus hal suwibal kufaru makanu ya fal. Dadi jeng ben tiang-tiang mukmin sing swarga dikeki kursi didakok teras swarga. Dikeki terowongan khusus sing ngerti wong kafir sing nate ngenyek. Terus sing ngenyek iki yo dengar. Nah, akhirnya terus nyanyian mau. Jadi intinya Allah maklumi dendam. Wong mlebu swarga wae kok dikai apa? Dendam wis ngono wae kok angel temen ngarteno. Mergo wong nek ora dendam ora lega tenan. Berarti dendam yo oleh, tapi kok ning akhirat ae saiki. Mulane disebut fal yaumal ladzina amanu napa? Minal kufari napa? Yathakun. Saiki wong-wong iman ning dhuwur kursi permadani yathakun melecehkan wong kafir. Mergo zaman ning donya wa idza marru bihim yataqamatun. Nah wong kafir liwat sing ngenyek wong Islam. Wa idza qalabu ila ahlimu qalabu faqih. Wa idza ra'awhum qalu innaha ulaina wa. Nah tiang Yaman ki sami. Ata benu nabiku liriin ayatan tak basun. Kowe ngenyek giman kelan wong yamru kang liwatan sapa man bikum lan sira kabeh. Wa tasquruna nang nglecehno sira kabeh bi minhum saking man yamru. Dadi ana wong liwat ku dinyek. Kere liwat, elek liwat. Gak kurang ajar tapi. Lah orang-orang kere iki nak coba mlebu swarga dikai hak ngenyek. Lah saiki kadang masalah, kadang sing kere lah ora mlebu napa swarga. Iku masalah ora iso nyenyekan kowe. Mulane wong melarat kudu mlebu swarga, dadi dendame terpenuhi sampeyan ora repot iki. Ya mlebu swarga kowe ben iso napa? Ngenyek. Kudu lega gak ngono wis repot iki. Sepule padha mlebu neraka. Wah, repot.
repot-repot. Ini wal jumlah itu jumlah halun hal min domiri tabuna sange domiri lah tabuna. Panjen nyanyian itu penting ya. Terus kalau nanti maca tenggene Quran itu, tiang soleh ini dikai pintu khusus goleki kancane mitra dagang zaman ning donya. Jadi dia punya teman dagang akrab. Secara muamalah duniawi bagus, ini muslim, ini non muslim. Setiap kali habis dagang itu sering berdebat, agama kamu yang benar apa agama saya yang benar. Walhasil ketika dia mati, yang soleh tadi mati, si non muslim juga mati. Itu nanti yang orang mukmin soleh tadi tetap diberi hak melihat ini. Ya diberi hak ngumpat-ngumpat. Mulane disebut qala qaidum minhum inni kanali qarin yaqulu inna kalanal musaddiqin idza mitna wa kunna turaba wa idza mana inna lamadinun qala hal antum muttaliun terus fatola afara'ahu fi sawa'il jahim qala tawu in kita la turdin walau la ni'matu rabbi la kuntu minal mukhdirin terus dari wong Islam apa manahnu bibayitin illa mautatun ula wa manahnu bimu'adzabin. Jadi ketika dikai terowongan itu koncone sing muslim zaman mitra ning donya mau ngomong mek sing kafir, "He kancaku, celek. Kowe dhisik meh ngrayu aku dadi kafir." Meh wae ingkit talaturdin, hampir saja Anda menjadikan saya kafir. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhdirin. Andai kan ndak ada nikmat Allah aku yang mlebu neraka koyo kowe. Iki lho jarimu aku nak mati. Terus jadi lemah ra ono hisab. Saiki delok, kowe nyatane dihisab mlebu neraka, aku mlebu swarga. Terus wong mukmin mulai bangga. Delok matiku mau pisan tok ge mau. Saiki aku ning swarga. Mau dadi wong nek ngumpat ora lega. Lah kliru ning saiki ngumpat ku ning donya. Lah iku kliru, ngumpat ku sok mbek. Mane kowe saiki misale ra presiden ora menteri apa gak apa-apa, kowe sampeyan ngumpat. Saiki raja aku ning swarga. Jebule padha kan ning swarga. Iku perkarane masalah kan. Kere kok berlanjut. Kere ku berakhir tak udah mati ning akhirat pun benten kelas yang jadi wong ngumpat iki hak. Nak kula ketok milih boten. Water kecemplung kula ada kula niki semenjak takok. Hak ngumpat gak boten Gusti teng mriki mawon. Karena logikanya ngumpat kan ditubir surga kan. Di ujung neraka. Mlakune keseret sithik wis. Semangat maki-maki kepleset malah repot. Ala resiko cara kula. Senenge pun Gusti pun. Ya sono wakile cukup maksudnya mau kan sing ana sing makili mau. Yen wong kafir kurang ajar tenan. Wong kafir sombong nganti tok neraka. Tidak ceritane iki. Niki sing binasul Quran. Jeng ben Abu Jahal Abu Lahab pas mubun neraka iku sik takok ngene. Gak kurang ajar. Aku ora roh Bilal, ora roh Ammar, ora roh Suhaib. Mample ning ndi yo. Dadi saking kurang ajar wis neraka iku sik kok. Wong ngono-ngono iku kudune luwih neraka timbang aku. Attaqatnahum sikhriyan amzaqat anhumul absar. Dadi dene sik golek. Mereka itu ning neraka ta ora terus diomongi mek kanca-kancane. Ora Bilal kabeh ning swarga. Ora aku ora roh perkarane ora delok, asline padha ning kene gak kurang ajar tapi. Dadi pancen Allah akhire duka. Allah duka terus Bilal terus ditekakno mbok nganggo lipo ora roh aku wong teknise iku urusane pangeran ta. Mulane Bilal itu ora yo kayak Bilal lah, sing jelas itu kan gak mungkin contohnya Rogen, wae Bilal lah misalnya. Akhirnya Bilal ditekakno mbek pangeran liwat fasilitas khusus. Mau nganggo krin bawa fasilitas krin iso ceblok, pokoke fasilitas khusus. Guguk tekno nak dekne bener-bener ning swarga. Akhire bilang dia hak ngumpat-ngumpat mau fal yaumal ladzina amanu minal kufari yaqsa. Alal araiki yang sudah aro itu kan sofa. Kan gak mungkin nak sofa biasa iso digonen rokok kobong pisan kan. Jadi pokoknya anggap tadi macam diberi ha. Mergo wong kafir kurang ajar kok iso pun rokok sih. Attaqatnahum sikhriyan amzagat anhumul absar. Inna dzalika la haqqun taqasumu ahlil wong kafir sombong. Termasuk kesombongane wong kafir meneh, cuma ini barokah, sombong yang barokah. Wong fasik Islam nek ben mlebu neraka. Kok balene malih, wong fasik Islam nek ben mlebu neraka. Pas ceblok-blok iki jejer wong kafir. Ya sinya. Ma'afna angkum imanukum. Gunane apa kowe mukmin? Ternyata sama-sama di neraka. Ya itu Allah tersinggung. Ora iso, wong mukmin beda mbek wong kafir. Terus wong mukmin diangkat pangeran lebih swarga. Lha iku terus dadi asbab nuzul rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ada saat di mana orang kafir itu getun kok ora dadi
Islam. Perkarane wong Islam mau akhirnya ditarik gara-gara diprovokasi tiang nopo kafir. Nek kula nyuwun jenengan pun neraka niku jejer wong kafir. Nak nganti ora ana sing ngumpat-ngumpat niku ora ana sing tersinggung. Kok apa paling tersinggung nak wong mukmin diumpat wong kafir. Ada roke ceplok jadi Mustafa wah repot. Terkadang ora ana sing ngumpat. Nek ana sing ngumpat iku terus Allah tersinggung. Gak iso wong mukmin tetep beda mek wong apa? Kafir. Itu disebut wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li syahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Demi keagunganku ora bakal wong mukmin tak padakno wong kafir. Terus pas diangkat pangeran terus Allah dawuh napa rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Di saat itu wong kafir pun berharap dadi wong napa muslim. Mulane sampean muslim wae sampean niku nak msun rokok terus suwe-suwe soal wong kafir ngumpat. Sebelum wong kafir itu malah jagungan mbek kowe. Wah. Kadang ngenyek lah, kurang ngenyek piye. Nganti ngenyek. Akeh ngenyek yakin tak jamin ngenyek dinas pangeran. Engko mesti ngenyek. Cuma cepet ta ora. Kon cepet kok nanyem wis. Dadi nek ngenyek apa tersinggung. Ya mulane iman itu penting ya, iman guys, iman wis wae barokah iman ora ana wong iman abadi teng napa neraka. Tabatu nabi mayamur rubikum wa tasfaruna wal jumlatu halun min dzat sabata takhiduna nang alas sira kabeh. Masoni aing pira-pira napa lu. Galan air lil mak ketibane pira-pira terowongan lil mak tastal ardi ana ngisore bumi. Kuwe iku nyiapno iku mola alakum menawa sira kabeh ka anakum takhluduna langgeng sira kabeh. Kuwe kabeh persiapno nyangka nak uripku selawat-selawat. Dia ing dalam bumi la tamutu na ora mati sira kabeh. Wa idza batatum nalikane jotosi sira kabeh bidurbin kan mukul awqaten to mateni batatum mongko jotos sira kabeh jebarina kali sombong kabeh min goyi rofaten kan tapo sifat kasih sayang. Dadi senengane ngenyak wong cilik ngidoni bariku budak-budake dijotosi tuku bal-balan wis kunane kuno wong sombong tradisine nyepelekno wong cilik. Senengane jotosi wong. Mulane jogeman jotosi wong keseringan iki nek iso aja lho. Wes sombong ngene. Wa idza batatum napa jebari. Fataku monggo wedi sira kabeh apa ing apa fidzalika ing dalem kono-kono perilaku kabeh fidzalikal amal wa atil lan to atau sira kabeh ning ingsun. Sima ing dalem perkara amartu kang perintah ingsun kumi sira kabeh iklan wa. Watakulan wedi sira kabeh alladzi ing dat amat kang paring sapa ladi kumi sira kabeh an amat sing paring sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh lan perkara. Tak lamun kang wis ngerti sira kabeh. Rupane amat bakum paring sapa kumi sira kabeh di anaben lan pira-pira kewan raja kaya. Wa banina lan wis diparingi pira-pira anak wa jannatin pira-pira perkebunan basatina tegese pira-pira perkebunan wa uyunan pira-pira mata air anharin tegese pira-pira sungai inni akhafu alaikum ben arah takwa iku inni saat temen ingsun akhafu patir ingsun alaikum ngatasi sira kabeh azab yaumin ing siksane dina azimin kang agung kang dahsyat di dunya wal akhirah ing dalam dunya lan akhiratin aso itu muni lamun maksiati sira kabeh ingsun kalau padha jawab sapa kaum nasihat wong at wong jawab utawa jawab sapa at kaum nabi sinten Hud ngandani barang sawa urung padha uga alena ing atase kita mustawin tegese padha indana apa awata ento ngandani sira anen bandani padha bandane ora padha wae oke ngomong apa wae dadi kandhane ora jadi kowe ngomong apa wae ora penting kabeh omongan mustawin ku padha indana lha mulane nabi Hud ngeten iki sampeyan ning swarga kudu mlaku-mlaku mboten ngoten gak lega dene wong nang dikandani suwe-suwe nang sawaun alena awasa alam takum. Jadi Nabi Hud sampeyan ning swarga kudu dikai ikrin khusus kudu ngomong, bener sih kowe aku kudu. Gak ngono ora lega ning swarga. Paham ya? Ya sampeyan tau dinyak wong ora? Dinyak nggih sampeyan cocokan kudu wales ning swarga. Aja malah ketemu sing nyak padha-padha neraka. Repot ya. Sawa nu padha uga alena ing atase kita mestawan tegese padha indana ning sanding kita apa awasa ento ngandani kita ngandani panjenengan amlam takun ora ana sira minal waidina iku setengah-setengah sing cek mbok kandhani ora padha wae aslan babar pisan elanar awi tegese ora bakal mendo kita liwati kamu krana nasihat sira in hadza illa